Lek, aku njaluk tanda tangan lek. Aku dhisik Kang Max. Sukses tenan yo Kang yo. Melu seneng tanggoku dadi artis saiki. Sabar yo fans-fansku, antri saka siji yo. Wes hop, rame-rame ono apa iki? Bubar. Walah lek. Suwun Kang Max tanda tangani. Lek fan kira ngerteni yo. Fan berat iki lek. Aduh, fanku udah lunga iki lek. Woi, fanku udah balik. Woi, tak omongi pisan meneh. Kowe urung apa-apa kek dikontrak kok ya wis nggayi ngono lho. Ndang apa kowe nek duwe jabatan sing luwih dhuwur, piye Jal? Kae lak yo tanggane adewe to. Mbok yo mikir, kowe iki sapa? Ojo star syndrome yo. Ojo haus akan ketenaran. Ojo sombong. Siap di ngapunten lek.